Ngapa aku ora mung roko ya? Aku yo sahur manuk kok. Manuke sapa? Ngunamu. Eh, aku ora di manuk. Lah, kok ngunamu, ngunamu. Nanti koyo ora iso golek silian. Manuk. Manuke cilik, dum loro mung sepira ya, ora. Apa? Panira wak kempet sisan. Oh, kempeten. Ayo aku kayak monggo nek harus dikempete manut nek aku. Manut. Gelem apa? Gelem. Ya kene rene. Engko. Kok engko? Ayo jeneng kene ya. Ya nang apa? Ya biar dipresani masyarakat kene lho. Eh, gah. Lah? Gah. Lah nek engko ya ngomong ora gur ngempet tok kowe. Mesti. Nek ajar-ajari karo sing gedhe ngene iki ya. Ajaran apa? Ye, krasa urung. Hah? Krasa urung. Urung. Hah? Urung. Urung krasa tambahi tempone Mas, yo. Songkeri. Aku tuh enggak butuh banternya. Oh, sing tapi butuh ukurane. Hah? Ukuran apa? Itu ukurane butuh skemanya aja. Oh, pelan-pelan enggak apa-apa gitu. Style. Hah? Gaya. Gaya. Maksudnya kan ono gaya Seragenan, Banyuwangi. Iya, ono, ono ya kena, tapi enggak usah banter-banter. Kamu tahu badan gue kan? Heeh. Kalau banter bagaimana? Oh iya. Iya, udah jalo sing alon, Mas, sing alon. Tur marang Risang Maha Yogi. Sarwi prakadiparan ong karasaning Iwang Hutipati Yogyasarining Warna kangku melaraning bumi mugi urun dedak ong permoro rek mangus womyuk ambrengeng dadi karonaning kaswase ong nyenaneng marga hamalat kung ong alhamdulillah iki bengi iki awake dhewe ketemu meneh ngaturaken wilujeng sugeng dalu bapak sapa iki Jito. Jito. Jito ora Jito. Oh, Pak Jito iki ngene, Pak Jito. Jito. Menika kalian Yu Cangik napa Yu sik liyane? Nggih, Yu Cangik. Tesih Cangik. Nggih. Oh, ije, pripun kabare Pak Jito? Alhamdulillah sehat, Mbak Elisa. Sehat, pripun? Waras, nggih. Pripun kabare jenengan? Nggih, sae sehat wilujeng seger waras. Alhamdulillah. Ya. Sowan wonten Katos Asri. Ketos. Ketos, dukuh Ketos Asri ya menika. Ketos Asri. Ketos Asri. Ketos Asri. Cuire. Nggih, wah rame gak lek dodol akeh banget ya tekan gapura kono. Mugi-mugi paringi laris nggih. Amin. Dodolane payu akeh. Gowo duit Bali sing gowo duit sing akeh, rezekine paringi akeh, pokoke lumintu. Wah. Paringi berkah suara sehat sedaya wilujeng. Amin alhamdulillah. Heeh. Niki acaranipun kalih nyadran nopo sam nyadran nggih. Niki bersih dusun, desa Juwiran Juwiring. Bersih dusun dukuh Desa Juwiran Juwiring Klaten. Oh, kalian kepiyakan dukuh. Kepiyakan niku pripun? Menika riyen niku asmanipun namun dukuh. Niki okay. Nyadranan mawon to sak menika dipun gantos dados dukuh Ketos Asri ditambahi ora diganti. Ya. Tambah dukuh Ketos Asri. Iya, selamat nggih kalian. Ya. Dukuhipun Ketos Asri. Nggih, Mas Da. Gimana? Sayangmu kok enggak berangkat sih? Oh sakit. Aku enggak padahal sehat. Dititipi duit seko Jakarta. Apa we? Duit. Gua aku bayang kok tak sampai nih merah. Oh ya kira seko masuk disampai. No yo nek kan nek tekan. Weh mas tekan lo yo. Tenane. Nonton ra
bengi iki. Nonton mbok menawa. Tenan ya. Berarti ora apa-apa engko dititipke. Ora apa-apa. Apa engko ben dikaru sinden-sinden sing mangkat wae? Eh? Dinggo. Eh ora, omahe ado-ado ya, omahe ado-ado. Omahe ado-ado ya jangan. Iya. Gene iki wae kadosipun kata niku panyuwunan pamundutan. Yeah. Niki sambil saya bacakan boleh ya? Boleh, Mas, silakan. Ya? Ini saya juga dapat amanah okay. Dari Bapak Jumeno Hadi Saputra SH Pak minta Jumeno. Tembang pepeling kalian petis manis untuk warga Desa Juwiran lan para pamirsa sedaya kemawon khususipun kanca-kanca apa iki? Gapuk tahu kelompok tani Desa Juwiran. Kelompok yaitu. Tani Desa. Mm-hmm. Kelampotan. Oh nggih. Iki apa iki? Gapok tahu tulisan. Gapok. Heeh. Kelampotan. Gapok tahu. Alah malah salah mah medeni kok. Lah iya. Ya. Nggih iki wonten saking Pak Sukadi kalian Pak Sulomo. Paguyupan Ketos Asri menika mau nyuwun tembangipun sesi deman kalian. Wow. Podang kuning mungkin kula kalian Mbak Tatin komen khusus niku kalian dari Bapak Mario Bayat niko grup EFC niko nyawer nyuwun bangkur Semarangan tak serah kewae sik ngene-ngene iki aku arep anu ya kangen ro Mbak Tatin iki sih pelok lho iki sih pelok ayo siap-siap ya, Mbak yo buka celuk iki iya mentok mentok tak kandani Ribon. Iki idene sapa mendek-mendek? Heh? Idene sapa? Aku ki arep ngeratokke jenengan iki lho, rawuh mrene iki. Lah Lisai maut. Apa sa? Mari kangen, mari kangen. Kok aku mentok-mentok iki karepe piye tak teleki ngene? Wih. Mantap. Teleki endi? Kupingmu ana apa nih? Ana semute. Eh, kupingmu ana apa nih? Ngopo lah ana apa nih? Kasih lewat tindian. Ya bene. Oleh enggak ya. Kowe ngerti nek artine nek tindikan siji iki apa? Apa? Seneng lanang. Weh ya ora. Ya gar iki apa tengen enggak ya? Lah kowe iki apa tengen? Tengen. Tengen iki ya seneng. Ora. Seneng apa sale? Seneng mimin. Asem gawe-gawe. Kae ono sing kiwa ya anek kiwa iki lagi seneng lanang. Ya ora umume iki wong lanang iki nek tindikan nang kiwa. Halo sak gelemku iki ya. Ora umum. Ya ben ora umum kok kowe ora. Sekaremu. Sugeng dalu Bapak Ibu sedaya. Sami sehat nggih. Alhamdulillah sehat sedanten. Pokoke yang utama adalah sehat. Duwe yo duit kene ora sehat ya piye to nggih to Bu? Nggih, pokoke do sehat kabeh. Ayem tentrem guyub rukun sedayanipun nggih. Amin. Amin. Apa aku ora mung roku ya? Aku yang suruh sahur manuk kok. Manuk itu apa? Ramu. Hei, aku rada manuk. Lah, kok gunamu, gunamu. Nanti kau rasa gulai silian. Cari aku mentok. Ayo, no, ayo. Karena itu manuk. Kok dilepas kenapa? Kurang entok.
Lah aku ndak toloki. Eh nek wis wani ngaku ya dinggo terus. Lah ya tak ganti posisine kaya. Ganti ngendi kok? Dalah kaya ngon irung ngene. Gah. Kaya sapi. Kaya India lho. Panggon ngene, nggon nalis ini lho. Iku mata sisan. Ya nggon matamu kuwi. Cah cilik rapopo. Eh cah cilik iku ora ajar ya. Pendak, pendak. Pendak ora aku mesti senengane ngono kuwi iki jane iki. Kamu ingin ya? Sok tahu. Jadi diam-diam kamu memendam rasa. Hah? Karo iki. Kowe diam-diam memendam rasa. Eh sing tak pendem ki rasa-rasa sing apik, sing elek-elek ku tak tone kabeh. Oh, ya apik nek ngono. Berarti mendem rasa karo aku. Ora. Piye to? Wis sak gelemku ta ya. Tak terus? Lah ya ora terus-terusan kok. Bocah iki lagi ngleleng dino iki mergo gan smoke anyar dadine ya ngleleng. Oh. Rasa diomongke lah. Buka wadi. Ono saiki. Segeng dalu Mas Ja. Jeng lu jeng dalu Mbak Tati. Oh kene apik karo aku ora. Ya aku iki jane apik. Wong sing marah-marah apik sapa? Sing marah elek kok marah apik. Lah ya sing mayu ora apik. Lah ya dapur kuwi anu aku iki. Kamu di dapur-dapurin sama bocah cilik. Dapurku kok dari dene dekne dhewe. Nek wani rawak kempet sisan. Oh, kempeten. Ayo aku kayak monggo nek arep dikempete manut nek aku. Manut. Manut. Gelem apa? Gelem. Ya kene rene. Engko. Kok engko? Ayo aja nang kene ya. Ya nang apa? Ya ben dipresani masyarakat kene lho. Hah, gah. Lah? Gah. Lah nek engko ya ngomong ora gur ngempet tok kowe. Mesti. Nek ajar-ajari karo sing gedhe ngene iki ya. Ajaran apa? Mendingan mau aku lagi gadah napa jenenge? Titipan. Titipan. Hmm, mesti nggo aku kowe. Ya ora. Mbok ya. Sik. Dadak tak kunci barang ya. Ayo engko nek konangan. Ya ora, kita dikunci itu buat orang lain, buat keluarga ya tahu kuncinya. Iya. Mendingan saking Pak okay. Susanto Malang. Menika nyuwun tembangan. Nggih. Salam kagem anak putu ingkang wonten Wonosari Ngawi, ugi ingkang wonten Palu Sulawesi Tengah. Nggih, oh, menika tanggamu sa? Iya, saka Malang incen ana sing saka Palu. Menika nyuwun tembang kangen. Nggih. Wis tak wocokke wis sah wis transfer kanggo aku. Ya, pecahku lah. Iya, transfer dhewe-dhewe ya. Ora apa-apa rezeki iki sangkan parang. Lah iya, lah sing kuwi mau wis diwacake. Wus. Wis. Wis apa wus? Wis. Armone wis kok dadi wus. Lah ya grogi roh semono gedene kok. Loh. Kan kita ketemu enggak cuma satu kali. Iya. Kenapa baru sekarang groginya? Wah, lah ya kan beda toh. Bedane apa? Wah, lah klambine kembang-kembang iki ya. Iki ora gur klambine kok sing kembang-kembang ya, Sa? Ora diomongke ya. Tatone ya kembang. Anu mekrok ngono. Ah, weruh oyote piye? Alah rasa. Hah? Rasa. Mendingan dipinangani nang pundi rumiyin. Nggih, sing niki wau saking Mbak Elisa saking Pak Sumeno napa sing manut pokoke wis ker. Oh, nggih, saking paguyuban rumiyin. Kak paguyuban ket katos asri. Katos keke? Ketos. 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 Oh, ketos. Nggih, ketos asri nggih. Nggih. Menika wau nyuwun podhang kuning kalian sesi deman. Nggih. Ingkang pun diremiin Mas Da. Sesi deman riyen mawon. Oh, nggih. Nek sesi deman sing cilik, ngujare sing lem musik iki. Saunika mboten sakit body shaming. Wong nek maune ya kurung ngene iki, ning nek wis duwe bojo biasane ya njuk lemu ngono kuwi ya mergo le ngetengi. Dadi nek ora entuk kaya ngono to. Ngetengi apa? Ngetengi apa? Nah. Ngetengi. Ya, mergo wis duwe bojo, duwe anak. Heeh, sing ngono wae. Lemu. Rajane kan ini juga termasuk gen. Gen. Dadi keluarga kuwi kabeh lemu. Gemuk-gemuk. Gemuk-gemuk. Dadi aku nek kon cilik ngono keteke ra iso. Ning biyen aku yo tau cilik. Apik ngono. Apik ngene? Iya. Eh, jaran-jaran satu lha kok saiki iso dari gedene semono iki obate apa to? Hah? Obate apa? Omong apa to iki? Nek omong jaran dhisik tau cilik saiki kok iso gedene semono iki obate apa? Ya aku ora ngerti, mangan terus. Nek ora percaya teko emas. Mas Roni, Mas Sulis kuwi, biyen aku cilik ya, Mas. Cilik banget iki biyen dong kok pengen karo aku kabeh nek aku oh wes tau ngopo hah ngarang
ngambung apa? Ngambung klambi olahragamu mas kecut. Ya lah, iki nek ora percaya mbiyen aku dadi kembang sekolah ya. Oh, saiki dadi pakai kembang-kembang kembang desa. Terus ke ya. Nah iya. Sesi demen nggih. Iya. Nggih. Arep kancane Mbak-mbak Warang. Lah sindene iki Waranggonane ditepung-tepungi. Ditepung-tepung ke kabeh. Oh iya. Ki ana sapa iki Mbak Anggi, terus ana Mbak Saras ki. Mbak Anggi, Mbak Saras, Mbak Yoga. Mbak Yoga. Ibu dereng apal kula. Butia. Butia, Butia. Butarni. Butarni. Tanti. Tarni. Tari. Tarni. Heh, nek ben kok bodhek ya dina iki. Biasane sing bodhek kamu lho. Gene iki kalih sing Butia. Butia. Kalih ibu napa kalih sik? Timur timur. Weh, anu riyen sisi deman iki wayahe sing go nom-nom ta. Oh iya. Ha, masa sing sisi deman sing nom-nom ta mesti. Lah iya. Ya sing tuwa barang. Lah sing tuwame garek ngopo harapane wis. Iya. Ayo. Banggi, Mbak Saras, Mbak Yoga, sapa? Wis gek jenengan tok dhewe wae ngono. Iya. Tak pek dhewe nek ngono sakare ya. Ora apa-apa. Wiwitane andere sempeke priya bagus kang olah budaya. Di jalan nemu wayangan pirang-pirang, berarti memang banyak wayangan ya bu bulan ini. Oh iya, ruahan ning Klaten. Sasi kira. Wah. Yo sesuk wis poso. Urung. Maksudnya baru wis poso. Wis ngumbah kloso masjid urung. Hah? Sing ngumbah ya udu aku. Ayo sing kaku. Yo ewang-ewang dumeh bintang tamu ora yo. Ya wis ana jatahe dhewe-dhewe. Ini berdua apa dewe-dewe? Mana tangguh? Wong loro ya. Engko nek le nembang aku ra popo ya. Lah terus sing ngadeg ngopo? Ya iki nembang saiki dibagi wong loro. Iya, aku berarti engko padha ngonenge ya wong loro ya. Iya, alah. Ayo manuke ditum loro. Manuk. Manuke cilik dum loro mung sepira ya, Kra. Apa jang iki nek padhane wis tuwa gedhe. Engko ngono engko ngono wae ngono. Iya. Sawan menyang kutra gede saking bukir suara kurang premono neng ayo nek iso sapa nek iso tak tak naik satus angger njur bagane sing nadane rendah kok njur kene iki lho ra ayo to neng ning wasis ngungro. Yalah nak bunda suarane apike nya. Kok semudah itu? Lah iya wong iki jeneng rejeki kuwi wis ana sing ngatur. Kadang entuk akeh, kadang entuk sithik ngono. Matur nuwun nggih. Iya to. Diaturke sing ingkang paring menika. Karo sing ki nggo mega 100. Mega nyuwun ngapura ya kowe ra mangkat dadi 100 wae, padahal iki mau akeh nggo mega jane ya. 100 wae nggo mega. Jangan ngono ora ngono men adil kok ya. Ayo Mbak. Angung rom marang bendara. Tak simpene kok nek ketemu Memedi ning dalan ndak? Ora ketemu ya. Ora ketemu ya Pak ya. Ayo. Tiasules yo pijer ngincangake a
alis lancarke terus tresno sesideman joget teko iki. Oh,
krasa urung. Hah? Krasa urung. Urung. Hah? Urung. Urung krasa tambahi tempone Mas. Yo. Songkeri. Aku tuh enggak butuh banternya. Oh, sing tapi butuh ukurane. Hah? Ukuran apa? Itu ukurane butuh skemanya aja. Oh, nah, pelan-pelan enggak apa-apa gitu. Style. Hah? Gaya. Gaya. Maksudnya kan ono gaya Seragenan, Banyuwangi. Iya, ono, ono ya kena, tapi enggak usah banter-banter. Kamu tahu badan gue kan? Heeh. Kalau banter bagaimana? Oh iya. Iya, orang jalo sing alon, Mas, sing alon. Tepuk tangan. Sing slow. Iya. Urip ono kota. Iki yo nganggo rasa. Saiki nek kelambatan yo teneh aku ngono. Kayak nglatih nafas kok yo ambekan kok. Yo kan nek kono butuh nek terlalu lambat, nafasnya butuh panjang. Oh. Yang sedang-sedang saja. Ayo wis kaya mau. Oh, yang sedang-sedang saja. Semene. Banter polon. Manut sak sak keplake tanganmu kaya apa? Oh, sak kendang-kendangane aku. Nek banter aku yo gak joget, nek kowe alon gak joget karmu. Oh iya. Lah gek jur piye kuwi? Intine kok gak joget. Jajal kowe iso memahami rasa gue enggak ya? Lele. Dadi ngene lho, sing dikarepke kono kuwi engko kowe awalan ki sedengan. Lah engko nek arep rampung iki buanterke. Yusuf ngerti Pak kowe? Hah? Yusuf kamu? Lho, aku ki yo memahami lagu-lagu ngene iki lho, maksudnya kendangan Jaipong aku yo memahami. Oh. Oke. Okay. Heeh, yo. Sepiro nadene, Rani? Ora mek dolanan HP wae. Ora ono. Urip ana kutha gedhe. Joget asli nih. Yo gelem lah, ngapa nak gelem joget? Kamu enggak tahu tes saya, rasa gue bagaimana kamu? Lah we tesmu sepiro sak ketawang ladrang opo piye ngono. Ora sate andani itu namanya PR buat kamu ya. Eh, kowe nek tempone pas kono melu joget. Ono wis banter ngono ku gari ngepenake gari ngono-ngono. Ayo. Nek banter ngono aku seneng wae sak karepmu kono. Eh, berarti nek wis arep rampung kuwi sing rekoso sing ngono. Ah, Yusuf kowe paham lho. Oh, ngono. Berarti kan sing rekasa yang nyambut gawe dia kan? Lah iya. Pantas kan aku memberikan ke dia gitu. Ya, silahkan, enggak apa-apa. Itu uangnya kamu. Iya, enggak apa-apa. Kalau itu uang saya enggak tak kasih. Karena belum pas dengan rasa gue. Itu enak banget, aku aja tadi pengin. Ya kan kamu kecil, badanmu kecil. Iya. Badan gue? Seksi, Bu. Iya, sak kilometer. Ya niku wis sedeman sampun kaguragen. Nggih, matur sembah nuwun. Isih oke lho, kodang kuning ana. Pantur Semarang ana. Ya ning Tawang ana lintang, tembang kangen. Arep sing tembang kangen ya kena. Apa? Eh? Tembang kangen? Heeh, nggih. Mboten manuk riyin. Mas manuk ki nggogong. Tembang kangen. Lah iki kangen-kangenan sik lagi. Berarti ini tadi manuk. Kan ono sing nyuwun Pangor Semarangan Mbak Lisa. Lah bone Pangor Semarangan nanti jatuhnya ke tembang kangen. Transferane mlebune nggo namu kabeh kan. Eh, kowe kan yo entuk kuwi mau. Kan tak nek kene aku kan dermawan. Ya salah kowe dadak dikekke. Ya tembang kangen mau bawani dhewe. Ya aku manuk dalangi kok. Lah ya ora kok ya. Iya Mas. Jenengan sing nganu Pangor Semarangan kok tibane tembang kangen. Kok dengaren koplek ya karo Pak. Karep kowe kanca aku. Kok dengaren? Eh nek ora mergo arep tok kempit ngono ya ora. Wah, aku nagih tenan iki bocah iki. Njaluk dikempit tenan lho. WA. Iya.
Mas Roni. Mas Roni, Yon teng tengan teng tengan Tangkur Semarangan. Iya. Maestro Yon. Ya dudu. Mas Sutro. Iya. Mingkar mingku rengu kara iki jare ngene nek arep bagi hasil Mbak Tatin iki ya kudu ngertek iki apa iki mingkar mingku reng kara iki apa lho ambok oh, bayar piro nek iso. Ah terus sampean iki ngopo? Aku sebagai pendengar aja sudah baik. Ya wes. Artekno nek kowe iso. Pendengar karo pengerasa aku mau. Aja ngono iki cedak makam pujangga lho. Oh ya kok salah. Oh, salah ya, aku iso dilawan. Tembak gua ame. Tembak ya ditompo. Aku semangap lho. Nek mangap kagol piye? Allah. Wis padhong arep metu. Nek kagol iki rapenek ta? Rapenek. Rapenek ayo. Ayo. Wes. Diam. Diam. Ora guyu. Oh, aku meneng wae kok. Oh. Akarono. Kamu ya ora kok kowe iki iki dibagi lho. Oh gak bagi kok sing dhuwur gak aku. Hah? Mana dhuwur? Kan biasane gua aku mesti rendah, sing rendah. Dua lari, dua lari. No way, no. Ya wis ora sambok teruske ora sah. Ora sanggup. Ya bali wae sing tembang kangen no. Ayo bali wae yuk. Gak. Bali ora. Ndase sa. Ngopo kuwi? Lagi rambuté. Kaya wong aja didudut. Ya ora lah mosok rambuté. Dia mengalami sendiri. Wong sikile. Susah. Iki ngandake apa to? Bayen to? Oh iya, kan kowe nang pernah bayen. Durung. YouTube YouTube. Tutorial lah. Jane piye to le? Ono ora sih. Ah, iso tak dudu gambare wae. Saiki. Alhamdulillah, pun lahir nggih. Iki lho. Lanang napa setri nggih niki? Ibu-ibuke do ngampet lho ya ngantian. Dhuwur tenan. Aduh, aduh ngono men. Sing peteng sapa? Sing ngampir sapa? Iya. Ayo cari sing rendah kamu. Apa iki tekan ngendi? Sinubo. Hah? Sinubo, sinu. Aku ora tamu nih guys, ha. Kok mengen sestra iki? Kamu nunggu ya. Kok mengen sestra iki? Jangan mengganggu dong. Aku sarap muni padha Elisa mang wis mangap e. Nek iki kudu. Wis mangap ora kene ditandangi. Sinopa. Sinokarata. Mrekara sing gender arep mblasukke iki. Ayo iki melatih ketangkasan anggene.
anu ki dadi kene iki ora iki seben apa-apa ana intonasine. Nah, biasane sinden iki luluke melu sing gendang. Nah, iku mau iki arep njlontrongke. Iya, arek kesam enggak kesampaian dulu ya. Dadi saiki balas dendam. Iki kembangan lho. Pakaratine ngelamu seger. Mumpung kelingan kamu dapat salam saka Pak Dwi Jokangko. Jare arep dolan rono. Heeh, libur. Libur kelulusan. Ayo aku pengen deket. Yo, lali. Angger live TikTok aku ngger diunggahke. Wah, aku ora iso on cam gur kaya ngrokke radio jane. Lah ngopo kok ora iso? Lah urung 1000 follower. Makane iki do follow nen. Sah. Tuku no. Gah ora halal. Yo, yo. Yo.
matur sembah nuwun. Wes kerasa? Wes kenang? Hah? Senang iki mau kendangan kaya ngono. Seneng. Puas, wes puas. Urung puas ning wes seneng. Piye kowe? Ya wes seneng ning urung puas. Oh, rak ya ngono. Ya engko dipuaske liyo. Ya, siap. Liyo papan. Iya. Siap. Iya, iki mau ana request meneh ning iki ya. Didum karo kanca-kanca warang kono. Lah nggih sae no. Ngaten niku no. Bene adil ya. Nggih. Iki isih sore kok, Pak. Wektune iki lagi jam 11:30. Iya. Menika ajeng sinten? Pepeling iki mau terus ana apa dang kuning ta mau? Nggih. Konten. Ya ning Tawang juga jangan lupa. Oh ya ning Tawang. Iki dientekke pas libukan wae to, dadi lagune iki mengko gara-gara kari sing klasik-klasik. Nah. Wah siap. Baik. Ono Mbak Anggi, ono Mbak Saras, ono Mbak Yoga. Nanti sampean sing ajeng milih sapa? Ajeng dipilih sinten? Lagi iki sing sing endi sih? Pepiling apa? Pepiling dulu. Pepiling podang kuning. Oh, podang kuning. Nah iki Mbak Yoga iki wae podang kuning ya. Heeh. Sapa? Mbokne Nara homestay iki lho. Mbak Saras. Ayo kowe mbok siji apa? Iya, gek men gek jenengan iki Sumenerian man kersane. Oh, oke okay, siap. Gratis oh. Duduk. Hemat energi. Iya, yes. Pak. Jos. Jos. Yo, sepati yo. Acaran. Malah mapan. Lah ya kuwi mau tak kon leren ngono maksud e iki ya ben istirahat sik. Engko kan iso ana ronde kedua, ngono lho. Oh, ngono. Biasane kan sok ana sak ronde iki lagu iki, ronde berikutnya iki lagu iki. Dadi cengkoke iki ya mesti otomatis beda-beda. Tempone ya beda-beda. Sing bedake? Hah? Sik marake bedake dadak leren sik ngene iki. Ya mergone iki mikir ngen-ngen gayane. Mas Ron iki apa kuwi, Mas? Alah. Iya. Angkring-angkring nang cendhi. Heeh. Sepoi-sepoi angin. Iki apa lagune? Wah, entet Pak Mundutan. Heeh. Ya ning Tawang. Ya ning Tawang. Oh ya, berarti sing dikersake kuwi. Ya. Heeh. Aku wis supaya ora krungu sumantene jenengan iki ambek ya. Iya, wong kono ora tanggapan. Lah, kuwi ta? Ha iya ya, nek otomatis kan ya melu kabeh. Kayak iki sesek ya sesasi full iki ngibadah. Yang ibadah itu, puasa toh. Yang ibadah, yang rencana, yang neng omah gitu, Arab orang kita rong jam telung jam gitu. Oh iya. Do latihan neng omah. Golek buka ngabuburit tuh nanti. Wengi kok ngabuburit? Tak kira harus dijak buka bersama. Ayo buka bersama, aku kayak kerdus orang sholat maghrib ega. Udah kepiye toh? Ayo wes, iya. Tanggung jawab kan lo. Nah, yo saiki yo sampean yo sibuk. Sibuk apa aku? Heh? Ya sibuk ya jualan online to ya. Oh iya. Rumah tangga. Gara-garane jenengan ora payono. Ayo golek-golek. Ayo ngono ki musiman kok ya sasi iki iki tanggap iki rono. Kayak ngopo to kok geger dhewe iki? Kae arep nyebrak aku meneh kae. Iya ya, nganggo bawa. Nggih. Manut, ya wis manut jenengan wae. Iya. Ngono iki disekarep wae. Iya. Iya. Aku tak nyuwun pirsa karo jenengan aku tak pengen roh aku. Ngapa? Iki lagu sing ngripta sinten lho? Sopo ya? Sopo iki? Satos. Narta Sabdo to ta? Anjarwani. Anjarwani. Aku iki aku ndak buka Google sik iki. Oh ya wis engko ora apa-apa. Jenengan ngerti? Lali aku dhisik iki. Iki lagu campur sari iki tak apale nek saiki wis ilang. Oke, Wijaya. Nek iki lagune iki sing digawe Thailand-Thailand kuwi.
Iya. Bulia mbok menawi sing ngertos. Heeh. Mengko aku ngene iki. Engko tak takon sik. Engko kuwi wis berhadiah. Iya. Yo. Mbok pari. Cahayu Mbak Lili mana biang itu? Eh ngapa tuh Mbak? Oh, no. Bagi-bagi loh ta? Ah iya kak iya. Kok diupload neng YouTube? TikTok nih, oh, artis TikTok sih. Iya. Apa rewang ngono kae. Jaya karang ya jenenge bocah ngono ki rekak-rekane pengen majang ngono ngomah ki ora ngolah-olah. Mamakne ora ning omah nusul rewang ngono. Lah mamakku ndi? Lah mamakmu ki ora rewang ki, Mbah. Iki wis marai gelo. Iya. Ya engko Mbak Saras. Niki nganu kan panyuwunane dari Jambi itu sik Mbak Elisa. Dari EFC Jambi udah transfer lah. Mengke kula sama Mbak Saras tak bagi ke Mbak Saras ya nanti. Oke. Okay. Aku tak duetin ini biasa. Oke. Okay. Adek, siapa jenenge? Engko nek pas dangdut Jack Cecil ya. Engko dijogeti ya, Dek. Engko tak sangoni. Engko sawer engko. Aku ya tak. Oke, okay, cinta. Semangat niku biasane melu joget. Iya. Ayo. Aku sih.
dari Ponorogo. Mas, sudah dijawab. Oke, siap. Makasih. Akhirnya apa aku bisa tidur nyenyak. Jazil. Ya. Pinter ya. Umurnya piro dek Jazil? Dari sekolah. 6 tahun. TK. Sakit TK lagi ya. Sangoni no. Lah aku nanti aku. Kau yang jalo. Umurnya berapa? Umurnya 5 tahun. Sekolah di mana? Di TK. Aku yoga kalah aku. Nenele. Ya apa? Kale, dek. Oh, kalo. Kau jarak sangoni, ya. Sini, tengoknya Mas Dalang. Mas Dalang. Ini. Makasih Pak D. Ini. Seneng aku loh. Bucan joget ini. Iya, wes. Udah ini biasa, oke banget ya. Tiga baik nih. Iya. Oke, gue jajan. Makasih, oh, salim dong. Oh, sungguh tuku es ndak watuk. Ya. Ya tembas permen. Oh, permen ndak gigis. Salim men ketularan. Oke, tak dungak-dungake dadi pengendang ampuh. Ora ya. Ora dadi dalang kondang. Yo ke depane. Oh, ke depane. Masa depan kuwi. Yo kan saya durung rampung. Durung rampung kok tak ya. Jaluk. Sing apa ya jogete ya? Pargoy. Pargoy. Pargoy lho, iso ora pargoy piye? Iki anak TikTok iki mesti. Yo. Mulai saya ngajari ibune kok, Man. Iya. Thank you.
Mas. Kayak golek Mas Da, napa wonten dawuh ngono. Wonten dawuh napa Mas? Sekolahnya di mana? Napa Mas? Sekolahnya di mana? Mas Fasha. Daerah Meranggen. Lho, arep disawer lagi lho. Oh. Sama Simbah itu yang biasa joget juga lho. Iya. Oke. Wah. Ya, matur nuwun, Mbah. Iya. Seneng le. Sesuk nonton wayang meneh ya. Ning milih. sesuk milih sinden sing ayu-ayu. Iya. Sampun niku Pak Muslim dari Jambi sampun kagungan. Matur sembah nuwun. Terus iki mau ya ana meneh pepiling terus apa mau podang kuning. Iya. Iki mau wis kangen-kangenan banjur saiki dolanan manuk. Manten titipan apa? BTW. Pepiling. BTW iki baik ae sembuh apa? Sok bahasa Inggris BTW BTW barang. Aku ngarep bahasa Inggris iki nyuwili kertasnya tak tulis ABCD tak kopyok ndi sing gancar ya kuwi jawabane. BTW. Apa Mbak iki arep minangkani pepeling napa? Wonten pamundutan bapak-bapak ibu-ibu mumpung kula wonten mriki kalih Mbak Tatin sowan mriki panjenengan napa remene gratis. Gratis. Mangku puril. Mangku puril bar. Sing saka kono. Sing hayang. Jam 12 wae senenge sing nganggo gembot-gembot. Oh iya. Ya anu wae apa ninggal katresnan apa? Oh iya. Sak panunggalane ya. Ninggal katresnan ki biasane sok Mbak Sarah saat iki gandeng mau wis kebagian dadi. Lagi Mbak Anggi belum. Heeh, Mbak Anggi. Iya. Lagi si bertiga kecil. Disan, si kecil cabe rawit. Wah, lha iya. Nek joget kudu sing ngono. Oh, lho iki ayo. Ayo wong ki kalem ki dhewe-dhewe to ya karaktere. Kene nek aku ra iso joget kok kon joget, kene iki kok ra joget ra apa-apa. Masalahnya kono nek renang mau gaya batu. Kaya tahu-tahu aku renang. Ayo Mbak Anggi. Ngadek. Nggih, sepoti Mas, kimpul, Mas kimpul, sepoti Mas. Yo. Kapok kok telek. Ora pending. Nek omongan kok sing seru ora ming. Nggih niki pun pol iki. Pun wis pol. Nggih. Nah terus nek ngundang umpamane sesuk duwe bojo, nek ngundang bojone nek ngundang piye? Mas, ra krungu bojone silak. Mas, ana maling, Mas. Lah silak do kukut kabeh. Ya napa kobongan gandeng sik kan kebeng Mas, kebeng. Ini nek sing wedok suarane alus ngono sing lenang semangat lho. Apa? Kok iso? Alah, temen pacarmu alus. Ora, saya nglegena iki sing lenang saya. Wah. Masa kok nglegena barang. Dalange, hey, kamu tuh anak kecil. Kecil asok ya gede. Lah iya, rung wayahe gede. Lah nek ra yo apa jeneng adaptasi. Kamu tuh kelas berapa toh? 3 SMP. Kelas 1 sesuk. Sesuk saiki yo. Saiki ora sekolah aku. Saiki mayang ya kowe. Ayo tutuk gundulmu ya. Tutuk genting. Mbak Anggi iki ben unjuk gigi suarane apik. Dadi bawa mbok ninggal katresnan go bawa bebas pelok. Aku gede arek nutok Mbak Tatin aku bingung gundule sing endi. Wani, nutok aku wani. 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 Ngono nek ndelalah kleru sing ditutok omak bawang ngono. Ayo menggari ngantil mah. Nek kleru menggari des ngono. Darane aku wedi karo kowe. Dalang rak nang kene, nek medun saka kene jan. Yo ora apa-apa. Jebulane yo apa? Hah? Ya ngapa bentukane? Njeremimi. Kecil. Njeremimi. Ireng. Ireng. Oh, urung ngerti, urung ngerti. Jadi aku tes gon belek. Hei. Iya. Sapa iki, Mbak? Mbak Anggi ninggalkan tresnan. Langsung di seragenke wae. Iya. Ora anggo bawa. Ora usah. Ora usah, yo. Dingan wae nek ninggal katresnan iki apa sah jenenge?
Samboyo. Oh iya. Oh iya. Yo ya, Samboyo ya. Pul kimpul. Kimpul apa telo? Kek, dikempet orang. Aduh. Oi. Ayo bagi.
Sasa. Udah berasa sekarang. Udah berasa. Sudah kelihatan tisnya. Apa wih? Rasa. Taste. Rasanya juga kulon progoe ada tis-tis. Lah apa toh? Arep bahasa Inggris yang bener. Taste. Nah. Sudah terasa tisnya. Gaya tenan. Wo. Sampun iki sampun. Nggih, matur nuwun iki sedaya pamundutan pun diwinangani. Iya, kula tak neruske lakon sih. Oji. Nggih. Nggih. Iki lakone isih dawa, monggo ndak nek kepedhot mboten sae. Monggo iki lakon leh kula nulis iki mang takoni bapak kula niku mulih saka nggone Mas Rone iki langsung karo arep turu iki nulis iki. Iya. Oh, gawe dhewe. Nggih, hes pun kula tak neruske lakon riyen. Isih pelok mah. Iki omong-omongan sik ora. Hah? Aku langsung bali. Ayo pokoknya nek dalune iki kula kathah lepate nyun mangapunten. Inggih semanten ugi nggih Mas Yusuf. Nggih. Upami kula kalian Dek Elisa menika gadah lepat nyuwun pangapunten ugi mbok pilih benjang sanes pedal saged pinanggih malih. Amin. Panjenengan sukses sampai tancep kaya. Nggih. Nggih berkah kali kagem warga Kertosari nggih. Nggih. Heeh nggih matur sembah nuwun. Ya. Ayo mbokmu terus ke lakon dhisik. Ya, iki langsung budalan wewah kaya rantak-rantak prajulit Kepulauan Seribu. Ya. Padha arep budal menyang padukuan Karang Kadempel. Ya, ayo tak derake. Enjing bidalku muro saking sroning praja. Angkong engkang Palakoswa Prabu Sananira Lir Surya Wedalira Saking Jalanide Harso Madangi Jagat Tok Mungo Paneng Sak Pucaing Wukir Marbak bang sumirat kenong soroting Surya Megha lan gunung gunung ing saya dalu Abyor sorot lintang kanggo mata tete sonyo matya ratri Janira Sang Dwijawara Ambrek Ngangeng Lir swaraning Madu Bronto Manungsung Sarine